guys, piye kabare? Apik wae to? Saya sehat. Aja do kering lho. Iki jam 8 esuk, dinane Jumat guys. Dolan ngene Mas Ropek Ketro. Iki kolame rong kolam guys. Iki tak adike Mas Ropek Ketro wifi. Iki jarane Mas Ropek mau diisi 6.000 guys. Lek menurut sampean piye keadaane lele ngene iki piye guys? Posisine ngene iki pira iki? Kolame 3x2 kita guys. Apa 3x2,5 guys iki. Pembuangane iki guys. Iki ukur pira guys sak meneh guys. Udah gantung guys. Masa cahayanya kurang ya guys. Harap sering-sering karo adike sing duwe kan adike Mas Topik. Harap sering-sering wonge ya posisi kerja nang kutha. Kerjane PMI ngono. Tapi ora ketemu owner ya. Iki irigasine saka ngendi? Saka penampungan iku ya. Iya guys, guys. Masa ngingu lele ki angel guys. Ngene iki sehat ora guys kita guys. Tapi lek iki ora sehat lho, jereke Mas Topik mau kan dhek ngingu iso kuwi guys, enak tahun wis panen bolak-balik jarene. Sirkulasi airnya ngono iku. Sing bener piye guys? Apa ya ngene iki apa ya bener guys? Aku arep sering-sering wonge ra nang. Lah. Mbak Pur. Mbak Pur guys. Iki. Kolame kosong. Iki isine 6.000. Terus rencana aku kan jarane beliau kan diseleksi sing gede-gede mungkin ditaruh sini ngono. Mengadakan penjarangan lah, karena seleksi lah. Iya guys, aku ngurung melangkah turun ngai saran guys. Enaknya ngingu apa guys? Lele, pokoknya jenisnya jenis air tawar guys. Lele, apa gurame, apa nila, apa paten. Urung melangkah aku dolan-dolan ngene kanca-kanca. Ya nasib bae tidak adike Mas Topik sing duwe iwak iki wis kerja nang Ponorogo. Sirku tak tekok-tekokne akeh masalah pembeniane ambile piye iki jarene ambile nang Tulungagung. Lah masalah bakule iki amanah gae ngono ki aku pengen golek bakul sing amanah guys. Ya lek iso bakul sing iso nyuplai benih, iso menerima panane ngono lho guys arep guys.
Iya guys. Ini kolamnya sederhana guys. Modelnya ini gitu. Ya rencana aku lek sido ya. Mas nggak kolam beton kayak sistem model longyam. Tapi ya saya bingung iki sing arep tak bingung iki sing jenis apa ya lele ya. Lele ngene iki aku ya wedi kita ya angel lele guys. Sing lele kita ya angel guys. Lek nila guys, nila iso gede ora guys. Jarene wong-wonge lek nilae panene menak, juale menak, lele pun menak. Ini lek lele pengopenane perawatannya angel. Lek gurame rada menak lek menurutku. Soalnya aku wis belajar nang ngarepan omah kaya terpal. Ngono kuwi perawatannya rada menak guys. Lek menurutku lho. Lek nilae lah iya. Lek wis kadung gelem anak ngono kuwi ndak gelem gedhi lek gunung ikan. Apa di anu guys. Apa ya nilae terus malah anake kuwi dimanfaatke ampe ora tuku benih ngono guys kena ya. Malah ora tuku benih. Manak ciruk. Ciruk anake dhewekne. Piye guys lek mlung guys. Belum guys solusine aku sik ngul kutul. Iki arep golek suhu sing bener-bener senior. Malah biaune gak enak. Oke guys, urung kadung soalnya biaya nggawe kandang beton kayak sing sistem longyam yo danane ora cukup 50 juta guys. Mulai aku salah langkah nah ya momret. Nah, anjir balik nah guys. Aku soalnya anjir balik jatuh bangun pengerak kabeh. Oke guys, ini guys. Kalau masalah ternak ikan air tawar ya menurutku ya juale lek nang kene lek sistem longyamnya aku rong tumon lek daerah nggonku Ponorogo Kecamatan Melarak kene iki rong tumon sistem longyam. Nek daerah Sukorejo kono aku ndelok nang YouTube ya ning arek rono ya seorang anak kesempatan. Daerah Blitar oke, daerah Bogor kono oke sistem longyam. Iki sakmene iki urung diseleksi lho guys. Iki sakmene iki apa urung kaya nyeleksi. Iya Mbak. Iki tak edukasi guys. Ora adik Mas Taufik gak ono Mbak. Hah? Lah iya. Iki tak video ya arep njaluk solusi karo menawa anak sing anu lho. Adik Mas Taufik ya. Paling enggak kayak anu nih kalau tempatnya lho kena jembut belajar. Lah iya. Lek masalah tempatnya rencana aku ki serku Itu banyaknya ya milih kuwi. programnya orang ini programnya aku cuma sing tak jalui solusi ki untuk supply ne bibit karo bakule iki amanah gae kuwi golek sing model kuwi ya.
maksudnya amanah kadang-kadang tuku benih gampane 6.000 ngono ya. Dicemplungne ngono wis jelas ora genep 6.000 ngono. Ya kan mesti mati dah kalau. Iya salahnya mati, pomo gampane mati ora mungkin lek mati 1000 pomo 6.000 kan ora mungkin. Sejen ngono biasane lek bakule amanah mesti dilebih. Ning jane kakak to. Kayak anu kuwi nilai jualnya berapa ngono ki aku arep teko. Sing kaya apa kan? Mira. Oh nilai ya. Sing jajal tak. Anak Ya. makan ya. Anak sing ndi? Nila. Nila? Ini ompak. Oh iki. Oh, lihat nila, guys. Nah. Wah. Banyune ijo, guys. Sampai raket tak, guys. Hah? Iya. Iya, Mbak, sik. Oh, gurama. Iki gurama, guys. Ini raket tak. Iki pembuangannya oh sama kene, guys. Gurama. Lek gurama oke lah, iki gurama memang mendasar. Lek gurama mendasar, Mbak, memang. Ndak ketok. Banyu tenang enggak masalah lek trek lek gurama. Lek nila ngene iki memang kudu kaya aerator ngene iki. Nah, aku arep belajar sing kira-kira sing iki, Mbak, sing tak arep tak pelajari. Iki ompak iki koyo ngene iki langsung koyo ngene kae. Lah nggih wong demen tapi lek niki damel konsumsi nggih dijual ya saged lho, Kong. Sing ageng-ageng niki. Niku anake nggih anake niki, Kong. Oh, lah nggih. Mari onere ndak enek ate kok sing lebih detail. Iki putrine sapa, Mbak? Putra apa putri? Mungkin Mbak Ria. Oh. Oh, adik Mas Tobek. Om, Pak. Om. Iki wayang bakar no. Iki sik mungkin sekilo sik isi 10 barang ngono iki paling iki. Wis rada iki lho sing wis. Oh iki oh iya enak iki anak sekate ya. Oh ya iki lagi gede iki. Oh iki sidua ya. Loro telu iki. Dia ya. Iya. Kayak sing jero ki peranakane. Lek nilai piro Mas Bek lek anu juale? 25. Sak kilo. Per kilo? Wah, tinggi juga. Lek gurame? Ya dhuwur gurame. Air taware sing sak ngertiku sing tertinggi nilai juale kuwi kutuk nomor 2 gurame. Sak ngertiku ning mbok. Iya, Mas. Ayo. Iki lek apa iki jenenge? Benihe iku ya saka anake iki, Mas ya. Iki maksude apa ya kurma anak karepe dhewe ngono terus dicirok didewekne ngono ya. Oh, ngono ya. Oh. Iya, enak piro ngono lho tak ketok mang. Oh iya. Mending, guys. Kita rada masuk guys iki, tapi lek mau digawe sistem long yam kena apa ora ya? Iki anake. Anake, guys. Ndak ketok, guys. Kena sinar matahari, guys. Lah iki penyinarannya oke, guys iki. Kono mang ketoke etane nek pisang-pisang kepok dhuwur-dhuwur.
Lelene rada gantung. Ya iki ketoke bisa ditiru guys iki. Tapi ya wajib enak aerator ngene iki. Banyune rada budek guys. Owner enak guys. Yes, jarene dhek mulai sore ngono. Yes, kapan-kapan maneh guys. Apa mau anu enak waktu senggang dilanlene maneh. Oke. Semuanya cukup semuanya guys. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mang salam ora saiki salam. Udah Mas. Nggih, monggo.